seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki saiki tak takon kak kowe. Apa? Nek umpama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes